Poros Derek Pasamuan Wilujeng Binanggih ing Renungan Patinan Gerejo-gerejo Kristen Jawa Klasis Wonogiri Klo Pendito Yahya Tirto Perwito Ngaturakan Salam Saking GKJ Purwantoro Wacan Kitab Suci Injil Lukas Telulas Ayat Rorikur Tekan Telung Siji Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jawa Tahun Sewu sanga, Papat Kawaca ayat selawi tekan 27 kan dijejer sing nglakoni piyolo ora kena mlebu kratone Gusti Injil Lukas 13 ayat selawi tekan 27. Yen wis tekan mangsane sing kagungan dalem bakal jumeneng sarta nutup lawange. Kowe bakal ngadeg ana ing njaba sarta thotok-thotok karo matur, Gusti kawula no kori. Nanging sing kagungan dalem mau bakal mangsuli. Aku ora wanoh, kowe kuwi sapa? Kowe bakal mangsuli. Gusti kawula sampun nedha lan ngombe sesarengan kaliyan panjenengan. Lan panjenengan inggih sampun mucal wonten ing kidha kawula. Nanging sing kagungan dalem mau bakal mangsuli maneh. Agu ora ngerti kuwe kuwi sapa, padha lunga saka kene He wong sing padha nglakoni piala. Para sterk ingkang rahayu kang nampa Sabtu panganiga lan ngstokake ing uribe Husiana Amin. herek keratone guststilah iku beda karo keratone ndunya. Umat sing kepareng mlebu ing keratoning Allah, iku ora sah mbayar. Ora bisa mlebu liwat dalan budhu lan saka mburi, nalika lawang ngarep dikansing, amarga nduwe kenalan orang dalam. Gustilah kang jumeneng raja Merana Samubarang kanthikuwasane. jejekake kaatilan kayekten lan babarake tentrem rahayu. Iku lelawanan, karo peperintahan donya sing kerep nyeleweng, kanggo numpuk bondo mung kanggo awake dhewe, migunakake kuasa lan kalungguhan nuruti kekarpane, lan ora nduwe izin nalika tumindak salah lan nerak peranatan. Ora ngakoni salah nanging malah belani kaluputane supaya sing luput dibenerke. Para sederek wong sing duwe kalungguhan lan kuwasa iku nalika tumindak luput luwih angel menawa kudu ngakoni salah. nimbang ngaku luweh milih menerake kaluputane ditutupi lan golek wong liya dadi tumbal sing disalahke lan dihukum beda banget karo wong sing ngakoni salah sikape ora bakal golek benere dhewe malah ngesorake awake ing pengagen lan panalongso iku jenenge mratobat lan marang wong sing meratobat Ana ganjaran sih rahmat sing paring pangapura. Nanging dalane pamra tobat iku pancen angel, lawange ciut lan kekancing. Akeh sing luwih seneng mangkotake awake dhewe, ora gelem nampa piweling apa maneh Pameleh saka wong liya. Kujur nalika tiba wancine ora diparengake lumebu. eng galeme Gusti Allah. sing ngancing ana ing lawang iku. Aku ora ngerti kowe sapa lunga saka kene. Hewang sing gawe piala. Para sederek, pa bondo, kalungguhan, lan kuwasa ing donya iku tujuane dadi piranti. kabecikan lan babarake karahayon ing tata urip bebarengan. Nanging mena urip iku ener re iku ngarah marang bondo. Golek kalungguhan lan Lu merai malah tumindak dak sia dumeh duwe bondo, duwe kuwasa, duwe kalungguhan. Iku penggawe piala ora dadi dalne berkah lan ing pungkasane diusir nalika arep mlebu ing Kertoning Gusti mangsa Prapaskah menika dadi mangsa kita nganyarake pam Tobat mareni penggawe Allah lan urip anyar nindakake kah becian Mmbabarake kahaun Amin tuntunan kanggo nyuraos Apa kang kita yakin menawa Gusti kenal lan bukake lawang ing kratoning swarga kanggo kita Opo sing dadi tandane wong sing rumangsa so kenal lan nunggil karo Gusti nanging malah dipenggak mengkone ora bisa mlebu kratoning swarga Monggo katuran nyuraos. Pandonga, Duh Gusti, muki Sang Roh suci nyantosakaken kaula. Supados gesang kanthi tumemen ing pangabakti lan patunggilan kalian Gusti, ngawohake urip kang becik, milih margining karahayon lan mareni tumindak ingkang Allah. wonten Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.